yang itu lo nyai ini kalau ngomong apa? ngatur ngomong itu orang kena mikir apa-apa mau bangun ini Nuwun sewu Nyai Dewi panjenengan sampun kraos wonten mriki aku kerasa mata orang kian yen sampeyan sampun kraos wonten mriki malah babar pisan kula pasrahaken manah hilang dhumateng paduka kaliyan ingkang putra Nyai pripun persaksian wae titik kondo planan itu yang dipopanan jalan Pokok paling jago yang wong jatungan iluku luwe soko setengah kilo sirus mancing jadi pulau kiai jatungan ilu salah tolok lagi dibujuk wong jasa langkah ambil klub pintu waktu manglakian bisa tongkrong cowok kita orangnya loh ini yang pangapunten lilo kalau sampun matur kalian paduka Nyai Dewi menawi paduka sampun kraos wonten mriki kula pasrahaken manahilan dhateng paduka kaliyan ingkang putra namung saderengipun kula matur nyuwun pangapunten sampun dadosaken penggalian paduka Nyai Dewi ya kula itu lho kamu pokoknya manahilan menika ke bawah keraton Ngeko Cokro. Lah, aku Ngeko Cokro menika ingkang jejuluk Sang Prabu Bokasura, nggih Sang Prabu Boko. Niku karemane mangsa daging manungsa. Ngeten? Lah, saben 5 dina pisan tetu angganing para kawula menika kedah saged nyuwanaken esok bulbut wujudipun manungsa kangge daharanipun Sang Prabu Boko. Lah mongko dinten menika giliran manahilan kula kedah saged nyaosaken salah setunggal warga kula pasrahaken dhateng Prabu Boko. Namung dene kula menika sampun dipun tuwakaken wonten mriki ampun ngantos kula menika ngurbanaken kaliyan warga manahilan prayogi kula kaliyan keluarga kula kemawon ingkang badhe kula pasrahaken pejah gesang kula Nyai Dewi. Apa ngomongan iki leres menika leres kula sampun matur dhateng Ki Demang menika Rasukatus sampun ngurbanaken swaraganipun kenyatanipun nggih tetep kados mekaten sadene. Iya. Jadi umpama aku bisa ngaku salah siji warga manahilan bisa ngaku aku kanku Prabu Boko bakal ayam tentang komadhan manahilan ini mungkin nek kula saged ngurbanaken salah setunggal warga kula menapa kula sowan wonten ing Cokro dados kedalipun Sinten Prabu Boko badhe ayem tentrem pun boten enten alangan napa-napa. Kene yo kan jago mokan subira ujuk-ujuk terus nuwun meneh mungkin aku pemantang toko aku bisa ditanggung jawab mungkin ada malah kabisikan ya ojo anak hujan dan lawan pengkeh tinggal Prabu Boko aku dari Jogja ampun ngaten panjenengan menika wonten mriki menika dados tamu kula. Ampun ngantos kok kula ngurbanaken tamu kula mboten kula mawon. Aku amuk sapa
di kota mengangkat aku sendiri dan pokok apa-apa untuk tolongnya dia berikut untuk pulau sewaktu untuk sampai murid dan aku pikir aku waktu sekarang tak pokok aku pikir anak-anak itu tak tempat kecil kamu aku balik dari tangan aku pokok aku kalau perlu perkuatkan tangan kalau berjuang setuju kuatkan itu Niki kok malah bingung kok. Bingung kepiye Kyai? Niki wau sing dirembuk Eka Cakra, sing dirembuk Prabu Baka.
iya Bareng tangis-tangisan kok malah niki wonten ngrembug Ngastina, ngrembug Prabu Remboko, ngrembug Prambanan iki wau janjane sampean niku sinten jane? Sampean niku sinten janjane? perhatian ya laki-laki istilah kewan lain dua Ngastina istilah kewan dua Prabu Panji Suwono dengan Dewi Putri Nali Joko Dewi Buta Limo kaya anak-anak Kepala Panjowo Aduh, Sang Dewi, Sang Dewi. Nyai nopo ora apa. Janjane kula niki jane pun ajeng ngomong ngoten niku wiwit panjenengan rawuh wonten mriki kula niki gak badhe kula lara iki gak iya apa dudu, gak iya apa dudu. Tibane kodos panjenengan Dewi Kunti kali Brata. Kakek kono kokian Niku putra panjenengan. iya sama